Bathara Narada bakal tak untapke nyawane. Aduh. Wah.
Gru sesumbar getar pater bumi gonjeng gonjeng Gumaludo guntur ketuk bocleng iblis larat padha cek-cekan mungsuh karo Bathara Kamajaya bubar maut wadya balaku iki sing methuke aku gagah gedhe dhuwur wangune iki dewa Bathara Bayu kowe yo aku Bathara Bayu kowe sapa aku Patih Krutaksa kowe rasah melu-melu ndi Bathara Narada wah buta jle urip majuak dupak mencelati kamu wah edian kagulung rimah-rimah wah edian Edian rapopo ayo berlaut aduh out out aduh waduh
Manudya yutama ngambararum putraku nduk Dresanala aja ketun ya nduk yen to tetimbang Arjuna tak dawuhi supaya mudhun Marcapada inggih nanging sejatosipun menika kados pundi Rama ya nduk merga yen pun Rama ora nundung bojomu Arjuna bakal dicopot kalenggan ulun pinangka dadi geneping dewa. Ingkang dawuh mekaten menika sinten Pukulun? Menapa Eyang Pukulun Bathara Guru? Iya, Rama Pukulun Hyang Jagat Girinata. Yen ngaten tak tanjine dhewe. Dresanala. Dresanala inggih Pukulun Pandya Betari kok lenggah wonten mriki iya pancen ulun kadhawuhan supaya methuke marang sira nini mongko kula badhe suwan wonten ngersanipun Eyang Pukulun Hyang Jagat Girinata lha wigatine apa elinga nini jeneng kita lagi nggerbini lho apa ya ora iman karo kandhutanmu ora iman karo awakmu? Mboten. Bayi ingkang kula kandhet menika wijinipun Pangeran Arjuna. Temtunipun mesti kiyat kula kanthi melampah tebih. Pukulun kula namung badhe nanjahaken dhateng Eyang Pukulun Hyang Guru. Kenging menapa Rama Pukulun Brama kadhawan supados Pangeran Arjuna mandhap dhateng Marcapada. Menapa Pukulun? Oh, kuwi to. Lah kowe nek tak kandhani ya, kowe tak kandhani yakne. Yang sejatine Bathara Brama ki bapakmu kae goroh. Merga Pukulun Hyang Guru ngersake supaya kowe dipegatke karo Janaka. Ngerti ya Nini? Kowe diajab supaya dipisahke karo Arjuna ki pamriye kowe banjur arep dithawuhi karo putraku Dewasrani. Mula siji-sijine Srana Dresanala kudu pegat karo Janaka. Duh, Hyang Agung. Pati Betari Dresanala dupi midhanget pangandikanipun Pandya Betari Durga kaya sinamber gelap tiasira temah ndrodhog gemeter sariyane riwe mijil dawe leran lir dineres kocap sareng Betari Dresanala anjerit njala kepati kaelokaning jagat kandhutane Sang Kusuma Ayu kaya disengkake kaya ginege mangsane ginelak wancine pulang jabang bayi metek padha sakala dadi arsa weruh padhang hawa sinartan tadhit kilat sautan binareng swara kumrosak mungguing antariksa biak langsing gumbala giri
Lek ing punan jabang bayi mijil kakung pekik wernane mencorong tejane kaya golek lae malah kebeneran iki bayi abang iki tak purbane engger Dewa Srani Dresana lo iki wis semaput iki dabyangen mangsa barang nggonmu murba dene bayi iki pun ibu ingkang bakal murba bola bali turasing wong Pandhawa ketok banget nek iki turase Janaka. Jebles tenan pokoke. Bagus kaya bapakne. Wewangune lanang iki ketawa nglawer gila. Kaya jam gandul. Kowe bayi bagus. Mergo kowe anake Janaka. Neng kowe ora bakal dawa umurmu. Jalaran yen kowe urip saya gedhe bakal dadi pepalang gegayane anak Dewa Srani. Ayo bayi, sambato karo bapakmu. Kowe bakal tak sabetke ing padas mangsa dawa umurmu. Dalah tenan iki ya ampun. Iki bayi apa-apa ya? Yen lumrah tak banting tak sabetke padas iki mesti ajur dadi swalang-walang. Ning kok iki ora apa-apa. Tur ya tetep wutuh awake ora bapak Butik. Saben tak banting malah iso tangi karo berangkangan. Ya. Aja gemeng kowe bayi. Tak cemplungke kawas Candra di muka dadi apa kowe?
saya dalu waras biar lintang kang kumedhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning puspita Semareko den prayitna samuriris eko balik ong teteane kandayane kilar-kilar semedyeng tengah latar amilang ana lintang bima sekti Welah, Truk. Bapak gawa bocah, ge isih cemliro. Oh iya. Pak. Bapak ki mau lunga adoh kok bali ngerti-ngerti gawa bocah. Iki sapa, Pak? Wis jan. Semar ki genah nek selingkuh iki. Mbok jaminan iki selingkuh iki. Anakmu karo sapa, Pak? Blegegek ugeg sak dolita. Mbel. Kowe nek do ora ngerti iki do menengo dhisik. Lah nggih. Ning anake sinten iku? Mengko nek nganti simbok ngerti, oh iso nesu tenan kae simbok. Lah mulane tak ndongeng dhisik. Aku mau ki critane rak rasaku ora kepenak. Kok hawane panas banget ki perbawane apa? Lah aku banjur munggah ning kayangan lah kok jebul tenan. Ana bayi sing dicemplungke ning kawah Candradimuka. Bayi ora luput ora dosa kok dicemplungke kawah. Mula aku banjur nututi nyemplung kawah. Bayi banjur tak entaske banjur tak go mulih iki ngono ceritane. Oh ngaten to Pak. Lah ning kok elok Pak bayi dicemplungke kawah kok ora apa-apa mongko kawah Candradimuka kae panase kliwat ukur. Kok ora apa-apa ki lho. Wah jan enak tenan ya. Kawah Candradimuka ki
panase 1000 derajat. Kok ora apa-apa ya? Bayi cap apa iki? Ketoke cap gajah jengking. Mbok ditakoni, Pak. Isih bayi kok arep ditakoni. Durung bisa ngomong. Nah, mula ben kabeh padang lan bayi iki dimen genep kanca triyane. Kowe do menengon dhisik ya. Bayi iki arep tak gege wangsa. Semare koten prayitna. Semuri reseko bali. Kyai Nyayantaka nadyan tata gelar amung derajating pamong. Nanging saekti menika dewa ngejawantah. Lamun wis ndumuk marang kunjunge tegese bakal ana parigawe. Saya manteng pangestine Kyai Lurah Semar Badranaya. Sang jejabang sigra ginege mangsani genelak wancine. Kaya ana pedhut nempuh sang jejabang, saya mekar tumangkar wis katon Jaka tumaruna. Bareng tak gege bayi mau saiki wis dadi Jaka. Mau saka slamet saiki dadi Jaka. Remaja. Ora ledok ujare wong adaplok. Ora pangling iki coreke. Walah dalah, elok tenan iki. Bapak iso magic. Magic iki apa? Sulap. Sulap Pak, sulap. Rasa digagas iku. Wah iya. Tenan nih. Iso wah sulapan. Coba ditakoni Pak, mbok menawa wis iso omong. Ora mengko dhisik. Kowe kuwi sapa to Mbah Tuwa? Urung sida ditakoni. Lah kok malah wis omong. Wih cah pinter tenan iki, cah bagus. Aku iki Semar. Semar ki apa? Pespa, Semar Pespa. Semar ki jenengku, aku kancamu. Kanca. Kanca kuwi apa? Kanca kuwi kowe tepung karo aku tepung karo kowe ngerti karo aku, kowe aku kakuk. Ora to ya. Ngono penake tepung itu glepung. Ora. Tepung ki kowe kenal karo aku kenal karo kowe ngerti karo aku yo ngerti karo kowe. Oh. Lah sing eneng mburimu kuwi bangsane apa? Nek wong kok aneh-aneh. Ana sing dhuwur irunge mancung, apa-apane sarwa dawa. Ana sing mripate kera, tangane cekot. Ana sing bunder barang. Wo, durung-durung. Rasa ambekan aku. Kok wis nyelekit to iki? Oh lagi gedhe wis nyelekit. Jenengku Nala Gareng. Nggih Gus. Kula Petruk. Terus niki adik kula jenenge Bagong. Oh iya, Mbah. Kowe kabeh padha duwe jeneng. Kok aku ora duwe jeneng? Lah jenengku ki sapa, Mbah? Iya. Nek mau jenengmu Slamet iki mau Jaka. Engko tak wenehi jeneng meneh. Iya. Aku sing bakal jenengi kowe. So kowe iki janjane bocah sing nalika semana kaniaya ana ing kayangan. Banjur kowe dicemplungke ana ing kawah Candra Timuka, kowe awor karo geni.
Ning kawah banjur tak cemplungi. Mula kowe ora kobong, kowe banjur tak saut, tak slametke, tak gawa munggah. Tak gawa bali. Reh ning kowe kuwi bocah sing saka sisa-sisaning geni, kowe saka wisa-wisaning geni, mula jagat neksenana. Kowe tak jenengi Bambang Wisanggeni. Wisanggeni. Iya, Wisanggeni tegese dumati saka wisaning geni. Oh iya. Lah terus sing mijekke aku, sing lairke aku sapa, Mbah? Bapakku ki sapa lan biyongku ki sapa? Nek kuwi mengko ngerti dhewe bakal ya. Wong ngertiku kowe ki ya mung bocah saka kawah. Loh, mongko aku mestine duwe wong tuwa ya kaya bapak biyong. Kaya anak-anakmu ki nyebut kowe muni bapak. Lah terus aku banjur nyebut bapak karo sapa iki, Mbah? Mutiar Rataya kowe. Tanggung jawab lho, Pak. Cudhek iki, cudhek. Ketok. Ketok iki nek cudhek iki. Reng, bawa bar mangan mie ayam. Oh iso. Iki kecipratan saos. Oh iya, asem tenan iki. Racacak ya. Lah dilaten kono. Wis saiki ngene wae, Wisanggeni. Kowe saiki mangkato njujug neng kayangan kae. Takono karo dewa-dewa. Dewa ki apa? Gedhe tur dawa. Angel. Dewa ki pokoke kowe ngejak lungaku terus njajake. Kuwi jenenge dewa. Mbah mau jenengku Wisanggeni kok saiki jenengku dadi dewa. Ora, dewa ki titikane sandangane pating glebyar. Gumontang tanpa candelan, ketoke ngadeg ning ora ngambah lemah. Iya, iki cetha nek kuwi. Kuwi dewa. Bola. Terus yen ketemu dewa aku kudu piye? Ditakoni. Ngerti karo bapakku lan ibuku apa ora? Nek ditakoni ora ngerti, banjur dikapake. Nek ditakoni ora ngerti, ditaboki, mangantemi. Oh, yen ngono aku tak ning kayangan sik. Dewa-dewa padha tak takonane sapa bapa lan ibuku. Nek ora ngerti bakal tak taboki kabeh. Lah ngono. Ning aku weling. Mengko nek ketemu dewa sing tangane papat, kuwi sing dadi tetungguling dewa. Tetungguling ki apa? Aduh. Tetungguling ki ketuane, pemimpine. Kuwi mengko ajaran. Oh iya. Yen ngono aku tak mangkat saiki. Dewa-dewa tak ajare. Ana pawongan sandangane pating glebyar. Gumantung tanpa cantelan sikile ora ngambah lemah. Apa kowe dewa? Ya ulun dewa. Ulun Bathara Indra. Kowe sapa? Dene ana bocah wani malang kadhak methuke karo dewa. Jenengku Wisanggeni. Wisanggeni.
Bocah saka ngendi? Lah mbah, aku ya ora ngerti mulane aku arep takon karo kowe. Bapakku ki jane sapa, ibuku sapa? Ayo. Kowe ngerti ora? Aduh. Ulun ora ngerti sapa Sudarmamu lan ibumu. Piye kowe muni piye? Ulun ora ngerti sapa Sudarmamu lan ibumu. Wah, lah dalan njaluk ana bok. Dadi dewa. Dewa Jenggunah Jenggunuh. Sapa kowe? Iki Bathara Yama Dipati. Oh, Bathara Yama Dipati. Kowe ngerti ora? Bapakku sapa, ibuku sapa? Piye to iki? Ayo ora ngerti to. Wah, lah dalah ora ngerti iki tak dudut kowe. Aduh. Dewa gagah bagus. Rasaku kok kaya wis cerak banget. Upama kowe dadi mbahku ngono jane wangun lho. Wangun piye? Ulun dudu mbahmu. Oh, nek upama dudu mbahku, kudune kowe ngerti sapa ibuku. Aduh, Ngger. Ulun mboya ngerti. Kowe muni piye mau? Ulun mboya ngerti. Wah, lah nyoh tampanon. Dewa tangane papat. Kowe mesti Bathara Guru. Iya, ulun Bathara Guru. Kita wis anggeni. Wani gawe gegering kayangan dewa-dewa kabeh tok Pulasara. Ya wis ben. Ya wis ben. Salahe jarene ngaku dadi dewa mung tak takoni sapa bapa lan ibuku ora ngerti. Do tak jotosi kabeh kok pokoke. Ayo, saiki mung kari siji kowe Bathara Guru wangsulana sapa sejatine bapakku lan ibuku. Saya kedlarung sing dadi wuwusmu wis anggeni. Kita iku amung wujuding titah wanuh-wani marang ulun. Tampanana ketiban guntur geni guntur angin ajur mur kowe wis anggeni. Suntakan kabeh gamanmu Bathara Guru. Nek sekirane wis entek kasektenmu gage wangsulana. Sapa bapak lan ibuku? Persajan wae ulun mboyang ngerti. Oh lah jarene tetungguling dewa kok ora ngerti. Kelakon tak ajar kowe. Aduh mati aku.
lungane adimu Arjuna wis pirang sasi? Ora mung sasen. Ning malah wis taunan. Wah, aku ya gumun jlamprong angger wis madhep. Wong wedok nganti ora eling. Saben cerak karo wedokan anyar mesti banjur lali karo sing ning omah. Nanging jarene kalenggane iki Janaka lagi duwe gawe. Ya kuwi mitoni garwane sing ana Darsila Geni ya kuwi Bathari Dresana lho. Nanging iki kok ora ana kabar kahanane Arjuna. Lho, Sena. Oh sik, ketap-ketap ing angkasa kae pukulan Hyang Guru. Kresna, Werkudara, ulun tulungana, Nger. Ngaturaken sembah pangabekti. Guru kakekku. Sembahku tampanono. Iya ya Kresna, Werkudara usulun tampa. Kepareng merpeki dhateng ingkang wayah pun Kresna, kok sajak sumengko ing gati pukulun. Ya Wulup. Kalenggane iki kayangan geger ana bocah ingkang lagi ngancik remaja ngamuk punggung Suratamtaha. Para dewa padha bubar maut nungsang puyang lakune. Semono uga ulun uga kaprawasan. Kaprawas. Kresna, ulun mundhut tulung marang jeneng kita. Ulun dibujung-bujung bocah kang aran Wisanggeni, tulungana. Weh, ladalah. Kula aturi suminggah pukulun. Mburi kuwi sapa? Ingsun Nata Dwarawati Prabu Kresna. Iki adikku Werkudara. Oh, kowe ya klebu dewa? Dudu, aku dudu dewa. Wah, sajake bocah iki sing jeneng Wisanggeni. Jebul pancen bocah murang tata. Ora duwe sopan sumingkira tak jangkai. Kok sik sabar Werkudara. Kowe sing jeneng Wisanggeni ya? Iya, jenengku Wisanggeni, Prabu Kresna. Kowe ngerti beburonku? Ora. Kowe iki ngoyak-oyak sapa? Lan beburonmu sapa? Beburonku dewa sing tangane papat jenenge Guru. Kowe ngerti? Oh lah yen kowe arep ngoyak beburonmu, aku sing renggalani. Merga pukulan Bathara Guru kae sesembahku. Oh lah yen ngono, malah tak katutke dosamu kelakon tak ajar. Mengko dhisik, mengko dhisik. Kondisi Ndara Wisanggeni. Ora, moh. Aja tok penggak, Mbah. Tak ajari wong ireng tunteng iki. Gosik to sapa kok njur sapa-sapa arep diajar. Sampeyan nek arep wani karo piyai niki bakale kuwalat. Kuwalat ki apa? Kuwalat ki kaya dadi jambu mete. Sirahe ning ngisor. Ora kok sik. Iki piye to? Kok malah ditutke Kang Semar barang. Kakang Semar iki genahe piye? Ngaten nggih sinuwun. Cobi tomang prisane lari niki. Mula lari niki ampuh tenan. Merga lari niku Apa iya? Nggih. Mang prisane corake rak pun ketok to niku. Mula ora mungkal nek lari niki pancen ampuh tenan. Wah, Kresna kakangku do rembugan apa iki? Sena, bocah iki ampuh merga cah iki. Wah, apa iya Semar? Nggih. Leres. Kajan kados rakil sampean Ndara Antasena, ya ora iso basa. Lah praegane banjur piye Kakang Semar? Pun, nek Wisanggeni niki arep ngoyak guru pun kersane mawon.
Ben dewa-dewa sing do murang tata niku ben diwelehke kalih lare niki pun ditutke mawon, diawat-awati mawon. Oh, ya wis aku mung manut kersane Kakang Semar wae. Mbah Semar, iki do rembugan apa to? Ora apa-apa wis kono. Oyaken Bathara Guru. Oh iya tak oyake. Guru, mandek kok. Arjuna, sawuse madya pada aku banjur madeg pendhitana ing pertapan Cakrawala. Dene peparapku pegawan Kaneka Jati. Inggih Panembahan. Pramila kula lajeng suwita dhateng Paduka. Krana kula inggih dipun tunduk saking kayangan Argadana. Wis ora dadi ngapa, Nger. Kowe aja banget-banget nggonmu susah siji mesti loro jodho telu wahyu papat kodrat. Kabeh iku kapurba ana panguwasane Kang Murpeng dumadi. Mula aja sumelang. Percaya wae, Nger. Kayangan Suralaya saiki kahanane lagi nungsang puyang lumbuk bentus. Mengko bakal ya tentrem meneh. Merga Bathara Guru kae omong keblituk tembung manis. Inggih Panembahan. Kula inggih gumun. Ing ngatasi para Jawata menika papane kasampurnan nanging tasih saged mencen. Aja kaget kowe. Aku wae sing kaget. Wong dewake ya isih kedunungan kulit daging dadi tetep iso kedunungan lali ina salah lan apes. Merga dewaku ya dudu manungsa sing sempurna. Dewaku mung kena lara nanging luput ing pati. Kaya Bathara Guru kae ya iso salah. Kuwi ya wis dadi lakon sandhangane jroning urip. Wis, kowe saiki lungguh. Lungguh nek nguriku kene. Mengko upama Bathara Guru teka mrene kowe aja ngaku jeneng Arjuna. Neng mangko digawe bingung wae. Inggih, ngestoaken dawuh Bapak Panembahan Kaneka Jati. Kakang mboten pangling menika Kakang Narada. Kakang, nadyan panjenengan amping-amping dados pendhita, nanging kula mboten pangling. Yen menika Kakang Narada mila peparep begawan Kaneka margi menika Kakang Kaneka putra. Kaneka sinten? Jumadi. Wonten dawuh Bapak Panembahan Kaneka Jati. Kilana piyai rawuh ning Pertapan Cakrawala kene kok nyebut ngarani yen jare aku ki Bathara Narada. Jumadi. Inggih kula piyambak inggih gumun Bapak Resi. Iki malah ana Arjuna uga ana kene. Arjuna sinten? Menika pun Jumadi. Kakang Narada sampun gawe bingung kula, Kakang. Kula sampun nglenggono dhateng sedaya kalepatan kula, Kakang. Kula nyuwun tulung dipun bujung-bujung kalian lare ingkang ngaken nami Wisanggeni. Kula nyuwun tulung Kakang. Lah, ora urung lha mung njaluk tulung to jenengan.
urung kok wis pindah mburi. Ora murung emang njaluk tulung to kowe? Ah, sesuk meneh niku sing ati-ati, ampun gawang keblithuk. Inggih, kula ngrumaosi lepat. Nyuwun tulung Kakang. Pun mang lenggah mriku mawon. Mang lenggah teng mriku. Nggih? Inggih, Kakang. Wis, dinteni. Bathara Guru eneng kene saiki. Nang iki sapa? Kok ana wong cendhek kaya ceret? Lah, malah dipadhake ceret. Kula niki Bathara Narada. Oh, kok nganggo Bathara? Nek ngono kowe dewa, kene tak ajar. Kok sisik ngono dhisik. Sawa-sawa kok banjur arep diajar. Ya sumingkira kuwi guru kon tekan kene, tak ajare. Kosik to, kosik. Arjuna, rasamu piye nyawang bocah iki? Inggih, pangraos kula kok kados rumaos caket sanget kalian lare niki. Lah bener. Genah ngrasake cerak coba to sawangan bocah iki. Menika sinten? Lah rak coreke wis ketok to, Arjuna. Nalika kowe ninggal kayangan Argadana ya kayangan Drsila Geni, garwamu Dresanala dipono-pono karo Betari Durga. Neng malah terus bayen, jabang bayi lahir lanang banjur karo Durga dicemplungke kawah. Neng bayi iki dislametke karo Kakang Semar. Banjur dijenenge Wisanggeni. Dadi bocah iki ya Wisanggeni iki putramu sing patutan karo Dresanala, anak lanang. Wisanggeni anakku lanang. Oh, kowe bapakku to? Iya, Nger. Kowe anakku wong bagus. Lah ibumu ana ngendi? Oh, kae ana wong wedok dipono-pono karo Dewa Srani, sajake kae ibuku Betari Dresanala. Dewa Srani, keparat tak pecah sirahmu. Dresanala, ayo, kowe aja ming meneng wae. Ayo ladenana aku. Neng kene wis ora ana wong kejaba amung aku lan sliramu. Kowe rasa mikir karo bojomu Arjuna. Merga Arjuna saiki wis mati. Mula aja meneng wae ladenana aku. Aja nganti entek kesabaranku. Yen kowe ora gelem kelakon tak ruda peksa menungso keparat tak pecah ndasmu. Wah. Aku wis ngrumangsani luput. Aku walono, aku njaluk ngapura Kakang. Ora gelem bali kelakon tak pecah sirahmu. Iya, aku tak bali Kakang.
Mergo saka pokalmu pun ibu ya malah melu kewirangan. Wis ger, kowe mung kudu nrimo sesuk tak gayo kewane liyane Dresanala. Wis ayo bali wae. Inggih, Ibu. Niki lakonipun Padang. Dasare Dara Wisanggeni nggih pun manunggal kalian Rama lan ibune. Pramila kanthi purnaning lampahan Wisanggeni lair niki saged dados sarana tumuruning kanugrahan temambabar kabagian lan kaendahan. Sumrambah dhateng ingkang mengkugati Bapak Iyok lan kagem putranipun Mas Baskara Kalifano selamat ulang tahun. Mugi tansah binerkahan dening Gusti tansah cinaket ing kanugrahan. Sehat selalu, sukses selalu.